marang dikodhok wong manes elinga jroning bebrayan kebak panggoda sayakti dieling-eling wong berumah tangga biasane kuwi nek lagi manten anyar wah romantise ora umum iki Mas nganten pundi Mas nganten Umi ayam Mas nganten iki nggih kali Mbak nganten kok delik ngono kuwe walah siap jadi kepala rumah tangga Mas Andre ya seorang suami kepala keluarga itu dituntut dua hal. Satu, tanggung jawab. Yang kedua, mempertanggungjawabkan. Jadi apa yang dilakukan oleh anak istri jenengan, nek jenengan salah len didik dosane mangke sing anu nanggung panjenengan. Makane dadi nahkoda kudu pinter-pinter leh nggawa armada. Ngoten nggih Mas Andi. Karena jen aku ya ora iso ya mung ngandani. Ayo jenengan ki iso nuturi ra iso nglakoni kok. Wong ku ya kadang kala ana masa kilap ngono kuwi ya ora mesti kok. Lah jenengan ki kilap kok terus. Karo beda ngrarimpeti dohne masih rawang ayu mbok aja salin sloga lan maneh citra ing jebul kowe tega gandeng marang priya liya. Nah, langgame jumbuh karo bawane ya. Supaya ning Mas nganten karo Mbak nganten kuwi ora kena godhan ning katresnan wong liya. Sing nggodha katresnan ben Mbak nganten mawon nggih Mas. Amin. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci tanpa apa repatan dedetan Seliramu salin saka
kaya wong kelangan etung delak satemahan wong omah-omah ki enek sing ngendikake Mas Andri orang berumah tangga kuwi penake mung 10%. 10%? Tenan lho. Wah aja guyu kowe. Andeke kuwi tenan iki. 10% penake Mas. Heeh, terus Sing 90% kuwi penak banget. bayi. Berarti kelebihannya tuh penak banget. Tegese penak banget. Biasane tangi turu ora ana sing gaene wedang, saiki digaene wedang. Lha ya umpama ora enek sing gaene sarapan, tangi turu wis dicepaki sarapan. Buak. Sik mburi protes. Nek cacah mburi kuwi aku ora percaya nek sing wedok iki kaya ngono kuwi. Mergane sing wedok kuwi penguasa rumah tangga. Kabeh kru-kruan sing kaki Bang Tigor kabeh. Apa ya, Mas? Wedi karo sing wedok. Ora kok gaene wedang malah gaene wedang sing wedok. Nggih. Lah ora sahahu-hahu kowe. Tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasangkamu satu tatap tulus ngeranggani jiwamu. Untuk mundur ya. Wong ayu mbok aja bingung tumlawon kaya wong kelangan etung delok satemahan Rene sejen ndak ganggu lalu lintas. Nek didolo saka prejengane penyanyi papat kuwi sing gemati karo sing kakung ngono sapa ya? Ra enek. Durung dijawab wis domai dorenek. Aku lho caca lu bendina awor, mesti yo ngerti srageane. Sing kidul dhewe kuwi. Benake nek saka prejengane wonge judes. Manja. Terus Klambi arek klambi ndak diklambekne. Nek ra wong sing tengah kuwi galak, tastes sing lanang. Makane kok sing lanang kan ora tau ning ndi. Ning omah terus. Ning omah terus. Wong buka lawang derno plorong ning ndi? Mboten.
Terus nenek Lah, sing iki. nek Zulan iki wonge cugetan. Cugetan. Cilikan aten. Lah nek iki komplit. Dadi 3 karakter ki dadi siji. Wis pokoke apa-apa enek ya. Iya. Nah, lanjut. Lah bae. Sapa? Wong jago kok nyondro. Anek Mbak Lastri piye Mbak Lastri? Lastri. Heeh. Pendem. Itu sosok yang sangat setia. Setia. Dan dia perhatian pada suami dan selalu mengeluh setiap hari. Tak suwen marang sliramu aja lali janji prasetyaku tresnaku kan Matur suwun. Matur semenuwun Mas Tejo. Panggodan ing katresnan.